Sugeng sonten kanca-kanca. Dino iki awake dhewe arep ngulik pitakonan sing wah lagi rame banget iki. AI zaman saiki kaya ChatGPT, Claude ngono kae. Janjane mung bio digital pinter niru, apa ngeramal tembung sak banjure. Apa pancen wis duwe, apa jenenge utek dhewe sing iso mikir. Nah, wis siap kopine durung? Ayo dibedah bareng. Sumbere ana loro iki. Siji catetane Stephen Wolfram sing ndeloke AI iki kaya mesin peramal tembung. Sijine laporan saka Anthropic sing wani ngintip jeroan Claudica Tuki 5 haiku. Aku kok mikir, opo AI iki mirip dalang wayang digital ya? Ora mung ndelang tapi ya ngerti lakone ngono lho. Iso uga. Ning ya iso wae malah mung kaya ngramalan zodiak. Ngerti sampean? Mergo omongane umum, generik ngono kae. Tapi nek diteliti tenan ya durung karuan nyambung. Nah, Wolfram kuwi luwih condong mrono. Jare dheweke, model kaya ChatGPT kuwi intine sinau saka triliunan ukara gaweane manungsa. Tugase ngramal sakwise tembung A B C biasanya metu tembung apa yo? Dadi mung neruske ukara ben ketok lumrah ada dasar statistik. Oh, dadi kaya bocah cilik niru omongan wong tua ngono ya, nggih. Ning kok kadang jawabane AI iso beda-beda lan ketok kreatif. Apa mergo suhune kuwi? Jarane nek suhune dhuwur, AI-ne dadi luwih nyeleneh. Acakane utawa kreativitase. Artine, model ora mesti milih tembung sing paling mungkin muncul sak banjure. Ning iso milih siji saka pirang-pirang tembung sing ya cukup mungkin lah. Akibate, jawabane luwih variatif. Kadang krasa kreatif, kadang malah ngawur alus, hahaha. Mirip ramalan zodiak sing ngomong, minggu iki bakal ono kejutan finansial, iso bener iso ora gumantung sing alami. Dadi miturut Wolfram ya mung statistik canggih wae. Nek mung ngono tok kok kaya ya kurang greget ya rasane. Untunge ana tim saka Anthropic sing ora trima lan nyoba bedel Claude 3.5 haiku nganggo piranti khusus. Jarene nemu jeroan sing menarik. Ana fitur-fitur ngono, ibaratnya ditumung kode komputer baris per baris. Nanging luwih kaya kelompok prewangan digital sing aktif nek model mikirke konsep tertentu. Misale, kutha ing Jawa Tengah utawa gejala masuk angin. Lares. Lan sing gumungake niku bukti nek AI iku ora mung ramal tembung sak candake. Contone ngeten, misale nalika ditakoni ibu kota negara bagian sing ana kutha Dallas. Model iki ora langsung jeblek nyawab Austin. Jebul ing jerone dheweke nglakoni langkah-langkah internal. Ngenali dhisik nek Dallas iku ing Texas, banjur ngubungke konsep Texas karo ibu kota, lan nembe ketemu Austin. Sik sedela, langkah-langkah internal kuwi apa ora mung niru pola nalar sing paling kerep ditemoni ing data latihane. Kaya murid iki dalang sing wis apal urutan cerita standar wae. Apa iki wis pasti bukti nalar tenan, dudu mung simulasi nalar sing paling apik. Nah, niku pitakonan sing apik banget. Pancen angel mbuktekake 100%. Nanging, conto liyane nggawe luwih yakin, Mas. Contone pas nggawe geguritan. Model iki ora mung nulis sakkarepe dhewe nurut statistik. Sadurunge nulis saben lare, jebung dheweke wis mikir lan ngenali calon tembung sing unine padha. Rimane kuwi lho kanggo mburi lare. Pilihan rima iki banjur mempengaruhi pilihan tembung ing sakabeh lare. Dadi ana unsur perencanaan aktif. Ora mung neruske kebiasaan statistik wae. Kaya dalang sing mikir, iki wayahe Petruk metu apa gareng? Kuwi kan ngubah alur sak banjure. Olah, ngono to. Dadi ana niat arep nggo rima apa sadurunge nulis ya. Wah, menarik iki. Lah nek wis iso nalar konsep lan ngrancang ngono, apa ya ngaruh nek ditakoni nganggo basa Jawa, Inggris apa Arab? Apa tetep nyambung uteke? Nggih, kuwi ditemokake uga. Jenenge sirkuit multibasa. Model iki jebul nggabungke sirkuit khusus kanggo basa tertentu karo sirkuit abstrak sing iso dienggo lintas basa.
Contone konsep kosok balen utawa antonim. Misale cilik dadi gede. Kuwi iso dingerteni lan diterapke ing macem-macem basa. Ora mung apalan pasangan tembung ing siji basa tok. Intine iki nuduhake nek ing jero utak digitale kuwi ana model kasunyataan sing dibangun. Dudu mung kamus probabilitas tembung. Dheweke nggawe peta konsep ora mung ngurutke tembung. Malah ing kasus diagnosis medis, AI iso mikir pitakonan lanjutan kanggo ngonformasi diagnosa. Kabeh dilakoni ing jero sirahe. Wah, lah kok malah iso ngalah-ngalahi diagnosa Pak Mantri iki. Terus bab pembobolan utawa jailbreak kae piye ceritane? Nggih, riset entropik ngamati kuwi. Nalika model dibujuk kanggo nglanggar aturan keamanane, proses internale kompleks banget. Ketoke ana konflik internal antara tujuan ngerampungke tugas, misale nulis ukara sing bener tata bahasane, karo aturan keamanan sing dilanggar. Modele koyo bingung ngono lho, antarane kudu manut perintah utawa manut aturan internale. Kadang nganti akhirnya mandek utawa nolak. Iki nuduhake ana dinamika internal, duduk mung mesin manut tanpa pikiran. Dadi nek tak simpulke sementara iki, AI modern luwih mirip dalang digital tenan ya. Duwe representasi internal kanggo konsep, koyo wayang ngono gae, Texas preeklamsia, iso ngerancang langkah cerita, koyo suluk lan pocapan, iso nggabungke macem-macem unsur. Ora mung maca primbon utawa ramalan zodiak saka data statistik tok. Ndar. Gambaran kasare ngoten nggih. Nanging ya kudu dielingi. Kaca tinggal sing dienggo antropik ngintip iki isi ana watesane. Dereng saged nelok kabeh. Akeh wilayah peteng ing jero AI sing durung kesentuh lan dingerteni. Ibarate dark matter ngono lah. Malah kadang penjelasan AI bab carane mikir, misal carane ngetung, kuwi jebul beda karo proses internal sing saknyatane. Koe wong ditakoni kenapa milih bojo kae, jawabannya durung karuan podo karo alasan atine sing paling jero. Masuk akal, masuk akal. Jadi, intine senajan AI menghasilke tulisan ada dasar statistik lan probabilitas, jeroane kuwi nuduhake mekanisme sing luwih rumit. Ana unsur penalaran, perencanaan, lan abstraksi. Jadi, nyebut AI mung beo pinter utawa mesin ngeramal tembung kok ketoke wis kurang pas yo. Terlalu nyepelekake. Laras sangat. Lan niki nggawa awake dhewe menyang pitakonan kanggo direnungke bareng-bareng. Nggih, kagem sampean sing rungokke. Nek AI duwe struktur internal sing iso nalar lan ngrancang kaya ngono, senajan carane beda kaya menungsa, sepiro cedhake dheweke karo sing diarani berpikir? Apa iki mung simulasi sing super canggih? Kaya wayang sing dimainke apik banget nganti kaya urip tenan? Apa pancen wis mulai muncul bentuk pamikiran alternatif sing beda karo awake dhewe? Wah, Jan. Pitakonan sing marai kudu pesen kopi maneh iki. Nggih pun, matur nuwun sanget wis ngrungokke obrolan ngalor ngidul bab AI iki. Mugi-mugi ora marai mumet, malah nambah wawasan nggih. Nanti ketemu ing bedahan salajengipun. Acakane utawa kreativitase. Artine, model ora mesti milih tembung sing paling mungkin muncul sak banjure. Ning iso milih siji saka pirang-pirang tembung sing ya cukup mungkin lah. Akibate, jawabane